abang ijune prapatan opo dik kowe jenenge setopa putih-putih ning kuburan opo dik kowe jenenge potongan abang-abang raku tangan opo dik kowe jenenge gantongan kondal kandul raja rungan kuwi opo dik kowe jenenge gantongan kondal kandul warna-warna opo dik iku jambu iku noko kondal kandul pancen nikmat ya mas yo ana terong ana tomat kondal kandul ning kuping opo dik kowe jenenge ngate terus kondal kandul sing